Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridhoillah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa in kunta mimman tuhibbu li ajlin nawali falasta tara ihsanan wala tusyahid imtinanan. Lan lamun ana sapa sira miman saking wong tuhibbu kang demen sapa sira li ajlin nawali krana wong kang murih peparing. Falasta mongko ora ana sapa sira iku taro ningali sapa sira ningali ihsanan ing kebagusan. Wala tusahidu lan ora ningali sapa sira imtinanan ing kanugrahan. Wala taro lan ora ningali sapa sira ikroman ing den mulyakaken. Wala tubasiru lan ora weruh sapa sira inaman ing den paringi nikmat ngalaika ing ngatasé sira wa ala saidil khalqi lan ing ngatasé sekerine makhluk illa wallahu angin utawi Gusti Allah Ta'ala kalih mauluhur sapa Allah iku al mutafaddilu kang paring kenugrahan. Dados minggu wingi menika lekne seneng kalian Gusti Allah menika kudu ora ndadekne liyane Gusti Allah ingkang luweh den demeni. Karena apa? Sing patut disenengi menika namung Gusti Allah mawon. Lah sebab-sebabe wujude demen kita menika dilihat dari beberapa hal. Ima wujudi kamalin. Ada kalanya demene awake dhewe neng perkara kuwi karena perkara niku luwih apik, luwih cantik upama wong wedok luwih ayu, upama wong lanang ya luwih ganteng. Dilihat dari itu sebab yang pertama. Dan sebab yang kedua, kita senang dengan sesuatu itu karena kita berhasil memperoleh sesuatu dari orang yang kita senangi itu. Wong eloman dan lain sebagainya. Apian, pokoknya duwe sifat apik kita jatuh cinta. Lah, karena kita senang dengan kesempurnaannya orang itu, ya hanya Allah yang mempunyai sifat sempurna, tidak ada lain. Sehingga kita senang dengan apa-apa yang diberikan Allah pada kita. Itu senang sebab wujude kesempurnaan. Li ajalil kamali fal kamalu wal jamalu wal jalalu lillah. Ini Allah tok sing duwe sifat jamal, sing duwe sifat kamal niku sempurna niku namung Gusti Allah ndek enek sing madani. Itu apabila kita senang pada perkara
yang dilihat dari kesempurnaannya ya hanya Allah. Yang nomor dua, inggih punika wa in kunta mimman tuhibbul ajli nawali. Lah awake dhewe kuwi senenge karo wong kono mang. Gara-gara memperoleh sesuatu, gara-gara lomane sehingga tukang ngei awake dhewe, tapi tidak melihat kebaikannya, tidak melihat kemuliaannya, dan lain-lain, dan tidak melihat kebaikan lainnya. Pokoknya awake dhewe oleh ngono tok wae. Lek nek ndila kuwi ya hanya Gusti Allah tok sing tukang maringi nikmat, tukang maringi segala apa yang kita minta. Hanya Allah. Tidak ada lain. Kalau kita senang pada orang hanya melihat itu-itunya. Jadi ya hanya Allah saja. Ngoten. Lumane nggih boten sing nandingi. Maringi kebaikan nggih boten enten sing nandingi. Pun paringi nikmat pinten-pinten nikmat nggih boten enten sing nandingi. Lek demene kita hanya memperoleh itu. Ya hanya Allah yang wajib kita senangi. Sing dadi benderane awake dhewe ya hanya Allah. Maringi petunjuk nggih Allah, mateni awake dhewe nggih Allah, nguripne awake dhewe nggih Allah. Sing paringi mangan, paringi ngombe nggih Allah. Dadi pangerane awake dhewe maringi omah lan maringi segala-galanya. Terus demen niku yang pertama hanya untuk Allah yang 100%. Tidak boleh kurang. Tidak boleh kurang. Wong ngene halah ngai paling ya apa nomian. Dari Allah sembarangane. Paringne datang Gusti Allah. Baik itu orang itu taat maupun tidak taat. Sehingga kita wajib hukume 100% senang dengan Allah. Itu nomor satu. Sehingga kita tidak boleh, sehingga sebaiknya kita tidak boleh senang selainnya datang Gusti Allah. Allah niku lek awake dhewe elek, mesti tahu Allah itu kalau awake dhewe niku elek. Tetapi oleh Allah dipun paringi satir, dipun tutupi sehingga tidak ketahuan orang lain. Iku Allah tok sing iso nutupi elek awake dhewe, selainnya tidak bisa. Pun awake dhewe njaluk ngapura, ning Gusti Allah nggih di ngapura. Kan penak banget. Tapi kon seneng ning Gusti Allah secara 100% kan angel awake dhewe. Kelase sik panggah lola lali ae. Panggah lola lai. Ngefan nggih teng bintang film, teng tukang bal-balan dan lain sebagainya. Niku fan awake dhewe. Fan sapa ning bal-balan ya Ronaldo. Lek pembalap ya Rossi, kan ngoten gayane. Ngoten niku. Menurut Rossi, Ronaldo ndak iso nutupi aib awake dhewe. Sing iso namung Gusti Allah. Ndak iso ngapura ning dosane awake dhewe. Sing iso ngapura namung Gusti Allah. Sehingga tidak patut kita untuk mencintai 100% di lainnya Gusti Allah. Allah pirsa ambek keapiane awake dhewe nggih roh, ambek elek awake dhewe ya roh, ambek apik awake dhewe ya roh. Lek roh kalih alih apike awake dhewe, Allah mesti tambahi apik-apik ekonomi dipun tambahi dateng Gusti Allah. Dilahirne manut datang Gusti Allah. Sebab napa? Mengetahui bahwa taufik lan maunah
itu hanya dari Gusti Allah. Itu sehingga Allah menutupi aib-aib kita. Lek diketarak ning ngoten, aibe awake dhewe kuwi dak karo-karuan gilan. Lek dipun ketawisaken sing nutupi Gusti Allah. Pun banyak ketifu tak di mata wahubbuka fil qulubi. Biasane ngoten. Biasane tiang mahabbah datang Gusti Allah niku teng ati kaprae ngoten. Nah, Gusti Allah napa niku bahasa Indonesia nyilih niki napa niku? Apa Mas Fido? Ngegunge ning awake dhewe niku sebab demene awake di dalam ati. Wa taksihi binikmatihi. Maksiat sira ing Allah binikmati kelawan nikmati Allah. Awake dhewe maksiat ning nikmati Gusti Allah ya mangga ndak dicegah Gusti Allah ditokne wae. Mangga ditokne wae. Mboten dikapak-kapakne, mboten dicegah, patut ngoten. Mboten dipun cegah. Wujute awake dhewe maksiat nek Gusti Allah ditokne wae. Dene kan ngoten. Sebab napa? Ya oleh Gusti Allah ngloberaken ing kebagusane. Pakaifa yang bahilaka antuhibba rahim itu tadi. Lek Gusti Allah wis kaya ngono kuwi mosok awake dhewe demen ning perkara liya, ning makhluk liya. Kalau kita ingin kebaikan Allah pasti tidak akan kita cinta 100% di selainnya Gusti Allah. Niku intinipun pokoknya seneng niku namung Gusti Allah tok sing 100% nomor 1. Wa'lam lan weruh sira yen ana asal mahabbati ing seduhune uwite mahabbah iku al ma'rifatu makrifat. Wa samratuha lan setuhune napa niku buahe mahabbah iku al musyahadatu ningali. Wa adna darajatiha utawi luweh andap-andape pira-pira derajate mahabbah dhateng Gusti Allah iku ayakuna yen ta ana apa hubbullahi demen ing Allah. Huwa ya hubbullah iku al-ghalibu kaprae ngalakol bika ing atase ati sira. Derajat sing paling endek demen kalih Gusti Allah kuwi kaprae ing dalem ati. Wa mahfuz sidqi utawi tetengere mahabbah tenanan fidalika ing dalem mengkono-mengkono hubbullah iku Allah tujiba ing yen ta ora nembadani sapa sira ahabbal khalqi ing luweh demene makhluk ilaika maring sira idza ta'aka ing dalem nalikane ngejak sapa makhluk ing sira ilama maring barang yakunu kan ana apa ma iku suhtallahi bendune Gusti Allah fi fi'lihi ing dalem lakoni ing ma. Jadi tondo-tondone temene demen dateng Gusti Allah tenanan niku lek awake demen ambek wong terus tidak maksiat niku mboten purun. Menolak apabila kepada orang yang disenangi mengajak melakukan perbuatan yang tidak disenangi Gusti Allah itu harus kita tolak. Ikut tanda-tandane wong sing demen datang Gusti Allah.
Kita wong sitok demen ngejak neng dhe pokoke maksiat mpun sampai kita turun. Berarti demene di bawah seneng kali Gusti Allah lek ngoten niku. Lek sampean tidak maksiat gelem, berarti Gusti Allah di bawah kalih tiyang ingkang jenengan senengi. Paham nggih? Jadi tandane sampan seneng kali Gusti Allah tenanan iku lek tidak wong sing sampan senengi, tidak maksiat, kudu ora gelem. Iku tandane senang dengan Gusti Allah di atas orang yang kita senangi. Ikut tengere pertama. Contohnya kalmaasi kaya pira-pira maksiat au fitarkihi kataati utawa ninggal taat wis rasa taat ritek awake kudu mboten manut. Lek sik gelem diiming-imingi wong sing tok senengi sik gelem kuwi jenenge senengmu karo Gusti Allah di bawah orang itu. Niku paling ndek-ndek lho niku jenengan tolak niku paling ndek. Wa ala darajatiha lan utawi luweh luhur-luhure pira-pira derajate mahabbah dhateng Gusti Allah iku Allah yasira yen to ora dadi fi qalbika ing dalem ati sira apa hubbu ghairallahi apa hubbu ghairillahi demen sak liyane Gusti Allah albatata kalih mesti. Derajat sing paling luhur demen dhateng Gusti Allah inggih punika di dalam hati kita harus senang hanya pada Allah, ora demen neng liyane Gusti Allah. Blas pokoke neng liyane Gusti Allah niku empun blas. Ndek enek perkara sing nyantol ning atine awake dhewe selain Gusti Allah ing dalem demene. Bahada utawi iki hubbu ghairillah iku ngazisun longko. Nggih, longko. 100% ngono ki longko. Wadawamuhu utawi langgenge hubbi ghairillah iku angasu ya luweh longko minhu tinimbang saking hubbi ghairillah langsung bendinten nggih langgeng terus ndak tahu enek liyane Gusti Allah ning ati kan yo abot. Kan abot bang kelas awake dhewe nggih. Kelas awake dhewe abot niki. Abot. Dadi wong sing hubbu ghairillah mawon niku empun longko. Longko banget sing hubbu ghairillah niku. Panggah sik ketindian awake dhewe niku. Yo lek kelingan lek tau ngaji yo kelingan oh iya ya malih ngono kabeh kudu kalah. Walaupun dek iso langgeng kuwi mawon pun apik ajane. Dek iso langgeng lek seneng ning Gusti Allah niku pun apik. Ngono wis longko wisan. Tahun-tahun ngeten-ngeten iki. Wadawamu angasu minhu. Apa mana lek nglanggenge terus hanya Allah tok di dalam hati, luweh longko malih. Luweh longko malih. Lek pun wangin dadawamihi makhillu albasariya tu bil kulli yati. Lek pun saged nglanggengaken nggih. Hubullah pokoke langgengaken Gusti Allah tok ngoten. Berarti ya wis sifat basare awake dhewe ilang. Wis fana awake dhewe kuwi. Wis fana. Entek kabeh. Sifat menungsone awake dhewe lho entek. Lek sampun kita saged terus seneng datang Gusti Allah. Selain Gusti Allah pokoknya keguak kabeh. Berarti awake dhewe termasuk keguak. Sehingga sifat basariah kita hilang. Soale wis kadung klelep napa niku wau kalih Gusti Allah pun entek sedaya. Terus sedaya niku pun boten tetep sendak krasa blas Gusti Allah tok pokoke teng atine. Niku nggih luwih longko neh. Nanti nggih pun ngilangne sedaya. Lah lek pun kita saged ngoten, saged dinamakan makomipun kita menika makom fana. Makom wis
fana niku ya ilang, wis entek. Walaupun ya enek wonge, tapi atine awake dhewe namung Allah, Allah tok senengan. Niku abot banget tur sakniki nggih jarang-jarang sing ngoten. Wis to, kelase sapa wae. Dhisik pengen numpak mobil api dan lain sebagainya. Pengen bojo loro. Nggih, tasik ngoten niku sik ketungkul ngoten-ngoten niku wong kelase menungso awake dhewe. Gayane tok to sosoke macak tasawuf, lek cepake mobil api yo sik gelem numpak. Ngoten niku. Gayane tok nggih. Terus kula kan gaya tok sosoke. Nek mobil api ya pengen pilih sing apik ya ki engko umpama ditepaki loro, nek mobil sing elek ambek sing apik, ya pilih mangkah mobil sing apik. Ngoten niku. Dadi ngono ki jenenge rong makom fana awake dhewe, sifat basariae sik muncul terus. Ngoten niku. Terus kita nggih belajar kedik-kedik menghilangkan seneng datang liyan Gusti Allah secara sepenuh hati niku nggih kedik-kedik ngoten. Soalnya seneng sing pertama yang wajib 100% hanya Gusti Allah. Setelah itu nanti senang dengan Rasulullah. Setelah itu senang dengan ibu bapak pun ngoten tingkatane. Senang datang Gusti Allah 100%, datang Kanjeng Nabi Muhammad, datang ibu mboten oleh 100%. Karek piro ngoten berarti lek ditinggal ibu, ninggal ki ora geger. Ora bengok-bengok. Berarti mboten oleh cinta teng ibu bapak 100%. Sing cinta 100% datang Gusti Allah, datang Rasulullah, nanti ibuke wis dikurangi. Pemane ning bojo alah karek selawe apa 50 ngono bae. Sangko mau ibu bapake 75, bojone 50 lah. Ngoten lho. Nggih, berarti tingkat-tingkatane seneng niku. Enten tingkatane. Mboten kabeh diteblokne 100%. Tinggal bojone iso edan tenan lek 100%. Santai mawon. Santai mawon 50% nang bojone. Ndak apa-apa 50%. Ning bapak ibu 75%. Ngoten ten Gusti Allah nek Kanjeng Rasul 100%. Ngoten niku nyatane tataran sehingga kita kalau kehilangan yang ada di dunia ini bojo apa ibu iki ndak sampai nuwangi sing bingung karepe dhewe. Sehingga nyuwek klambi, nangis, rena-rena ngono ngoten. Terus pokoke ora usah. Pokoke nang bondo-bondo barang ki wis ndak usah persen-persen. Wong nang ibu emi 75 dadak ning mobil. Alah wis kuwi 0, berapa persen ngoten mawon. Nggih. Ngoten niku lek dikaitne kalian menika mahabbah dateng Gusti Allah wajib 100%. Dateng Kanjeng Nabi, mangke dateng ibuke, dateng teng lintu-lintune. Ngisor liya-liyane iku. Pemane bangsane bondo, wis entek 0, berapa 0% ngoten mawon. Nggih, ngaten. Nggih mugi-mugi kita kanthi pituwah saking ulama salafus saleh menika saged ngikuti sehingga kita benjing dipun akeni umatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan dipun lebetaken swarganipun Gusti Allah sareng-sareng kalian Kanjeng Nabi. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'lam anna mahabbata Rasulillah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maksudten jelasnya badhe aden kajatan sinten? Napa mboten? Jelasnya badhe wonten napa? Patri tole. Ngoten. Asmane sinten? Sotik. Amin. Nggih niki Mbah Ipin nyuwun bantuan donga kita sedaya mugi-mugi putranipun ingkang asma Muhammad Sotik dipun paringi kesehatan, dipun paringi umur ingkang barokah, dipun paringi rezeki ingkang barokah, dipun
pun paringi napa kemawon sedaya saged berkah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wasne wal kasri ping 3 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal nasri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal nasri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal nasri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Saifuddin. Dinding tengah Pak Saifuddin tengah Mbah Pani ler-lepen sandingan apa mau asmane nika wonten lolai lali mawon Sabil Muttaqin. Mugi-mugi kita saged ngrawuhi saged istiqomah asalipun kita thalabul ilmi. Ala Muhammad. La haula wala panggah lali. Demikianlah pengajian bersama Sun Haji